warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Katur sedaya jamaah ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula tresnani. Alhamdulillah terusane kita sedaya ngaturaken raos syukur kita dhateng ngarsanipun Allah ingkang menapa dalu menika kula saha panjenengan sedaya kaliyan Allah dipun paringi kathah sanget kenikmatan, dipun paringi agunging kenikmatan, nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya menika. Alhamdulillah, nikmat sehat, nikmat iman, akhire kula lan sampeyan wekdal sakmenika wonten ing bulan suci Ramadan menika kula lan sampeyan saged nglampahi nggih menika salat tarawih ingkang awal. Dados sakmenika kula lan sampeyan saged nglampahi salat tarawih tapi bijing niku tasih posone tasih bijing. Alhamdulillah lolan sampean wau sampun niat kraten sae ibadah lolan sampean niku niat riyen tanpa ada niat ibadah lolan sampean boten ketrawi. Makanya sampean nek umpami bijang-bijang boten derek salat tarawih. Kan lek salat tarawih itu dituntun kali iman dijak niat. Tapi lek sampean enggak tarawih, sampean ya kudu niat. Niat napa? Niat poso. Lah kapan niate? Ya terserah sampean, sing penting malam itu. Sing penting nginep niate. Jadi umpama sampean badhe tidur atau badhe salat ini, bar salat isya sampean niat ingsun poso, niat ingsun bijing poso lan Ramadan karena lakoni perintah Gusti Allah. Mboten ngene boten saged arep iki nek sampeyan boten niat nggih apa nggih boten berani. Alhamdulillah lan sampeyan kalian Allah tasik dipun paring umur panjang mugi kita sedaya ugi saged mangke bulan ingkang sae, bulan ingkang penuh rahmat, bulan ingkang penuh maghfirah. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh ya ane Nabi alaihi salatu wasallam anau qala Odiat umati khamsyata asya'a lam tudole hatin qablahu. Dawuh Kanjeng Nabi den paringi umatku, umat Kanjeng Nabi den paringi 5 perkara. Lah 5 perkara niku boten dipun paringaken dhateng umat-umat lintu ingkang dipun paringi namung umat Kanjeng Nabi. Perkara 5 niku boten dipun paringaken dhateng umat sadurunge Kanjeng Nabi ingkang dipun paringaken namung umat Kanjeng Nabi. Untunglah sampeyan sebagai umat Kanjeng Nabi. Lah punapa ingkang dipun paringaken niki Iku jane kula badhe nerangken namung badhe salat tarawih kang niku wonten keranten Pak Pon hujan ya. Kita lihat nomor turu-turu Pak Pon hujan. Dan ini boten dipun paringaken dhateng umat-umat riyin.
Dadi pun paringaken dhateng panjenengan krana panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Al awalu idza kana awalu lailatin min ramadana yaghfirullahu ilaihi bi rahmah wa man nazarallahu ilaihi bi rahmah la yu'adzibu ba'da abadan. Pada awal ini saking bulan suci Ramadan kados sakmenika Gusti Allah ningali sampeyan ningali umat niku kanthi peningal rahmat. Walaupun Jawa ingkang kados ngeten iki panjenengan sedaya sakmenika dipun tingali dening Allah kanthi peningal welas asih, kanthi peningal rahmat. Mengkelolaan panjenengan sedaya niku mboten ngertos, tapi kelolaan panjenengan sedaya niku kedah iman, kedah yakin. Lah yakin iku wae ingkang sampun ngantaraken amal kelolaan panjenengan sedaya dumugi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa man nazarallahu ilaihi bi rahmati la yu'adzibu ba'da abadan. Dan sinten kemawon ingkang dipun tingali dening Allah kanthi rahmat, kanthi welas kasih, monggo umat Kanjeng Nabi niku mboten dipun siksa sak lawas-lawase. Niku wonten kulit, wonten awal saking bulan suci Ramadan. Kados ingkang sakmenika panjenengan lampahi mugi-mugi mawon sesarengan kalian Jawa menika Gusti Allah benar-benar maringi rahmat kagem kula sampeyan. Ingkang nomor kali wasani yaqulullah ta'ala al malaikati biistighfari lahum. Ingkang nomor kali menika Gusti Allah perintah dhateng para malaikat setiap hari selama bulan Ramadan, malaikat niku nyuwunaken ngapura dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang purun poso ana ing bulan suci Ramadan. Ingkang nomor 3 anna ra'ata misaimi adiyabu indallahi min rihil misik. Ingkang nomor 3 sesungguhnya bau mulute utawa bau abape wong kang poso iku luwih wangi umuge Gusti Allah daripada lengo kisin. Dadi lek wong poso iku gak ana critane wong poso iku abape wangi ora ana. Lek ana wong poso kok pas nyambut gawe, lek ana ing bulan puasa kok pas nyambut gawe lambe gak ditulis laler iku tanda-tandane wong iku mangga poso. Lambe ditulis laler berarti wong iku mang poso. Karena wong poso niku abape iku ora enak, tapi mugi Gusti Allah niku lebih wangi daripada nomisik. Kraten napa krana abab sing ora enak niku wau sebabé ndadosaken abab sing ora enak iku mang krana menungso tunduk patuh dhateng perintah Allah, nahan luwe, nahan ngelak niku saking krana Allah taala. Ingkang nomor 4 yaqulu ta'ala al-jannati takhiri sinataka yaqulu tuba li'ibadil mu'minhum awliyai. Ingkang nomor 4 menika Gusti Allah dawuh swarga panggonanmu he umatku, swarga panggonanmu he makhlukku, swarga panggonanmu he makhlukku ingkang manut dhateng aku, ingkang manut dhateng aku, ingkang nderek aturanipun Nabi Muhammad. Wis mlebu sak karepmu, swarga dadi kempaesmu, bejo kemayangan, bejo banget kawula mukmin ingkang purun nglaksanakaken poso ana ing bulan suci Ramadan.
wal khamis yaghfirullah ta'ala lahum jami'ah. Ingkang nomor 5 cinten kemawon ingkang poso ana ing bulan suci Ramadan yen yaghfirullah ta'ala lahum jami'ah. Dipun ngapura kabeh kesalahane. Iki janjine Allah. Kula sampeyan iku sebagai manungsa iku jane gampang penak kok. Nek manungsane sing ribet. Awak dhewe dorene kok ngabuti ya kudu ngabuti sampe lek ngabuti niku kaliyan Gusti Allah duwe ganjaran ingkang kados mekaten. Tapi dene ngabuti ya angel. Ini termasuk perjalanan yang kita perlu bersyukur dengan senang Allah awal sampai bulan suci Ramadan walaupun itu Jawa alhamdulillah bulan panjenengan satu kelampahan itu. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala su'ilan Nabi alaihi salatu wasallam apa dari tarawih di Ramadan. Saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu satemene sahabat Ali takok dateng kanjeng Nabi tanglet dateng kanjeng Nabi fadilah tarawih ana bulan suci Ramadan. Fadilah tarawih ingkang nomor setunggal yakhrujul mu'minu min dhanbi fi awwali lailatin kayame waladatu ummuhu. Cinten kemawon ingkang derek poso ingkang derek tarawih malam pertama kados sakmenika mongko Gusti Allah mengeluarkan dosa-dosanya. Gusti Allah menghilangkan dosa-dosane wong mukmin kados bayi ingkang dipun lahiraken saking bagaimana ibu dalam arti tiang mukmin ingkang purun poso ana ing bulan awal tiang mukmin ingkang purun tarawih wonten ing awal saking bulan suci Ramadan kalian Gusti Allah dipun ngapura dosane dipun ilangi dosane ngantos kados bayi ingkang tas dipun lahirake saking garbaning ibu. Mengaten iki dadi kula dawuhaken krana banyu Jawa. Lah badhe kula terusaken ingkang nomor kalih sampeyan malah ngantuk. Nggih sakmenten mawon pinjin diterusaken malih. Akhir kalam ibna siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim.